Bandung. Sama-sama Dek Niken. Aku yakin suara kamu itu pasti bagus. Aku. Itu harus suara Niki. Loh, Niki ampun nyanyi loh. Juara 1 tingkat Kabupaten Tuban yo, Be. Dari peserta 10 nomor 1. Sing songo bisu ya, Be ya. Wapuk. Coba Mbak Niken tes-tesen Mbak ini bisa suaranya. Iya. Bisa enak enggak? Sama no Mas. Dari Mbak Niken. Tanganku salah ya. Siap. Ngeleser rasa tekan ke diri. Lagi ya. Pas belakang itu kalau aku gini itu berarti ini ada iya. Nah, gitu. Jadi enek grigel Be. Kowe iso nggih grigel ora? kamu tahu ini lagu apa? Lagunya Banyuwangi kan? Tua pok lho. Banyuwangi lah apa? Wong loro kan ngger awal Banyuwangi iki lho. Pokoknya neng ini dhuwur Mbak ya. Iya. Neng ini dhuwur neng ini Rendah. Rendah. Kalau gini standar. he. Nah, bener. Manut Mbak Niken. Ayo Pak, nyobi jenengan Pak, nyobi Pak jenengan. Mas, Ayo toh Pak. dites Mas. Ayo, Pak. Gampang Mas. Datang rata. Ngasih tangan Mas. Oh, ngasih bareng Iki lho Pak, ngiwasi tanganku aja susuku ayo. Tangan orono. Lah kok nyawang kok ngono ki to piye jajal? Ora apa-apa, Pak iki kan tes nada. Enggak. Ayo Mas Dwiko nyejel. Masuk. Ayo TB. Ose to ngeti tangane to. Pokoknya neng ini dhuwur neng ini. Ndek. Ya. Ngeti. Jancuk. Coba suruh jeglong iki. Makanya aku coba cek duri. Ya. Yo. Si, loro telu. Ini saya kau ujuk-ujuk ini. Ya kan itu yang dinamakan Contoh tes delok nada. aku iki lho, delok aku. Tangane Mbak Niken delok. Lho ngono Be. Piye to Be? Datar. Iya to Be jane iki. Kok napi bos aku ngene Lah bedot. pasno iki ku ki pasno makane. Disawang gerakane tangan. Aku malah koyo wong glegeken lho Mas aku. Tapi itu yang dinamakan kreasi. Kreasi. Iso tangan ada ya. Mas, Mbak Niken tuh selain nyanyi lagu-lagu yang campur sari tapi juga tidak meninggalkan keklasikan. Weh, apa Contoh. coba? Ada permintaan? Caping gunung? Ya. Bisa Mbak Niken? Ya bisa. Ya bisa toh, Pak. Boleh mek terima caping gunung. Baik. Dijengleng ini ya. Iya dong. Caping gundul ya iso. Gunung. Ya. Coba. Niken iki wis. Nyawang karo Mas TB kayak nyawang gon sirah wis kaya bluluk ini cetha nek wonge lucu. Nyon ini kan dijegleng wong loro yang ngesakne no. Apa meneh bar balik Jakarta. Ayo Mbak Monik sini. Ayo. Ini tadi niki sijinan bae ora usah kok terus digoyo-oyokan ngono. Mosok karo sinden SH. Eneke yo kuwi. Lah kowe milih sing ndi? SH ya apa? Sonorek. Loh. Ini, linggo. Yes. Oh alah bangetan. Bluluke diresi isik.